Akhwasul khusus limu alif hadal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ghalibun ala amri. Wallahu tawi Gusti Allah iku ghalibun. Zat sing nglindih ngala amrihi ing atase perkarane Nabi Yusuf. Ayat tegese amri nafsihi ing dalem perkarane awak dhewe Nabi Yusuf. Li annahu krana sak temene utawi Allah iku fa'alun. Zat sing maha gawe. Lima kedue barang yuridu kang ngersakake sapa Allah. La dafina ora ana wong sing isa nolak iku maujud li kondo iki kedue kondoke Allah. Wala maninga lan ora ana wong sing isa nyegah iku maujud ngan hukmihi saking hukume Gusti Allah. Fi ardihi ing dalem bumine Allah wa samaihi lan ing dalem langite Gusti Allah. Walakinna aksara nasilan angin tetapine utawi oke-oke para menungsa bahum utawi oke-oke para menungsa iku al-kufaru wong kafir iku layak lamuna ora padha ngerti sapa wong kafir utawa oke-oke menungsa ora padha ngerti anal amro sak temene utawi perkara ulahu hiya sak kabehane perkara iku lillahi kedue Gusti Allah. Wa anna kondo Allah lan sak temene utawi kondoe Allah pestane Allah iku ghalibun ngelindih firman ing dalem wong tak amala kang gelem ngengen sapa man fi ahwali dunya ing dalem pira-pira tingkah dunya utawa faman mongko sapane wong tak amala kang gelem ngengen sapa man fi ahwali dunya ing dalem pira-pira kahanan dunya ngarofa jawabe man monggo bakal ngerti sapa man dalika ing mangkono perkara utawa mangkono Allah. Gusti Allah niku nglindih niku menang niku ngalahke. Iso dimaknani menang, iso dimaknani ngalahke. Menang ing atase perkarane Nabi Yusuf, terutama ing surat iki kula kehendak ya Allah niku mungkin sing mlaku.
Karena Gusti Allah zat sing gawe apa ya gawe apa sing dikarepe sakarepe kono. Sing kuwasa, sing ampuh, sing duwe, sing sakabehane kono. Gawe Yusuf ketemplung sumur ya ketemplung, ning jero sumur ora mati ya ora mati. Ini Yusuf lho. Kabeh menungsa uga Gusti Allah niku zat sing gawe marang apa sing dikarepake lima yuridu. Wong menungsa niki ya padha karo ning sayang sih. Kudu ning sak derma nglakoni setirane Gusti Allah. Bahasane sarawung disetir karo Gusti Allah. Ini bahasa sarawung. Nek bahasa makrifat ya mung sekedar kawula sing mau tidak mau nglakoni apa sing dadi kondoke Gusti Allah. Kalimate simbah-simbah Jawa sak derma nglakoni. Wong ngarani liyane ya ora iso. Kula iki pingine ngene iki praile ngaji udan terus kae arep kuwi. Ya praile ngaji mulai utangi setengah 8. Niku ning sandilku ana dhuwit atusan sak gepok kok. Arepku jelo. Ya ana dhuwit atusan mulai kok ana dhuwit atusan sak gepok. Dek udane wis terang pagi kan. Wira mengkarepe wong. Iki kaya ibu-ibu ya niku sing do rada iya-iya rasa pengkelenyer bapak-bapak sing iya-iya rasa lengkap-lengkap iku karepe yo ilang kabeh lorone rasane kuwi sehat berkas kaya gek umur 22 tahun. Dengan ini mungkin kalau biar lain, teknologi orang yang tahu mau kita semua berobat, sekolah anjuran dokter, sing obatnya itu memang dianjurkan ngombe sebelum makan. Anu be duduk sebelum makan. Ya wis ngombe nyatane tetep ngecer ngetok ngono. Ora mandi obate kantek grenengan. Dhewe yo karepe dokter iki tak turuti. Lah nek kuwi karepe dokter kahanan sing jenengan alami Gusti Allah sing netepke kok ya. Jadi sing iso nampa karo krungu keterangan iki ya mung wong sing do ngaji. Biasane kok nek wis nggawa pengaruh ning jiwa terus akhirnya semeleh. Karena terus gelem ngembangke kahanan itu akhirnya ora kebak protes, ora kebak ngarani. Nek wong sing ora tau ngaji, wah wis urip iki anane gresura bae. Sebabe ngarang-ngarani. Urip iki ngarang-ngarani. Karepe iki yo kon selalu cocok karo ngen-ngen nyocoki karo keinginan ngono kuwi. Tapi ketemune ora tau cocok. Lan ngono kuwi men gresula wah. Nyalahke kono, nyalahke kene. Kahanan kok ini dilanangan siji ora mikir ketemune menduweke ngono pae tenang
dene nek ra jungkel jempale kedapikan dhewe wis ora bakal ana cukupe wis Allah ra ono blas. Warnane nyawake ana ngersulani le rekoso ngersulani le kangelan Amo kabeh iki Allah sing ngersake iki Allah menepo dadi wong urip itu menep itu ndekne ati nek Gusti Allah karena kabeh kersane Allah kita niku sebatas korban temandang nandangi dawuh Allah termasuk nggarap kahanan kuwi kanthi takwa kahanan sing jenengan alami kahanan sing jenengan adepi kahanan sing jenengan tanggung niku ki manggarap kanthi takwa cara dunyane ra oleh opah ganjaran akhirat mesti wis tenan ganjaran akhirat mesti nek jenengan gelem nyikapi kanthi takwa itu sesuai syariat Gusti Allah. Gak ora tau jaringan apa sih. Urip niku malah sing dadi patokan niku omongane kiwa telu. Urip niku sing dienggo ukuran malah ukurane bijine kiwa telu. Lah iki ora ono teke kok yo. Malah ana kok wong nek domongi nganggo syariat, domongi nganggo dalil. Ngono iki malah le omong aku kuwi arep ora tau ngaji. Ngono iki. Malah wangunan aku ki ngakoni ora kenal ngaji aku, ning setidaknya ora harus bingung. Setidaknya aku ki nek karo kiwa tengen wis iso njaga, iso ngomong ngono kuwi. Dadi omongan iki kaya ideal sekali. Setidaknya aku ki nek karo kiwa tengen iso njaga, iso ngomong, ora nyakiti. Sing ukuran iki wabar nek karo bojo lanange menyaki sakar dhewe. Jadi ukurane malah kiwa tengen sing diwong sing dijaga ki malah kiwa tengen. Sing lanang malah ora tau dijaga wong nyatane nek omong karo kiwa tengen lah sing penting kula ki karo sampean ora ngrugekne api wong nyatane yo ana apa-apa kula ki yo peduli yo gatek. Ngono kuwi nek diajak nang omah. Nek karo sing lanang wis. Kalau ngomong lu harus mencucu wiri. Kalau jadilan dan dia. Uangnya kenyang loh. Wih, berarti ukurannya ini uang lah, uang kue ngono iki. Nek menurut syariat itu, kue wis rusak pol ini. Sing iso nekake ridane Allah, sing iso nekake keberkahan. Sing iso nekake ketenangan jiwa ngantek mentoke sing marewe swarga iki lega karo ridhone lananganmu dudu kiwa tanganmu kuwi jero kok malah mentingke kiwa tangan kuwi saka segi hukum syariat saka segi kenyataan ini lemu iso jaga kiwa tengen lehmu iso ngapiki kiwa tengen ngantek kiwane lara kowe iso menyang tilik kuwi iki duwe sing tak nggo tilik sing ngekeki gandeng sing tak tileki kiwamu sing ngekeki tanganmu ngono kuwi duwite kuwi
Gandeng sing tak tileki kiwarmu kono, terus duit sing tak go tilek kuwi sing ngekeki tanganmu ngono. Matane iki ngekeki ora. Sampai kita ewang, izin. Bukan ewangi bende. Dua jam digelar guru wes ngono kuwi. Wong nyatane apa-apa ki tetep mbacina batane, tetep sing beresi. Sing beresi iki manane. Ekor ki wonten iki lafate paling pol mentok ki jak gentenan. Ngoten jak gentenan lho. Wong iki nek karo ngarep kuwe jak gentenan gampang. Kuwi men jak gentenan lah omahku ora men jak gentenan. Komplit. Tong bek-bek kok kuwi. Ora men jak gentenan ya omahku. Komplit tong bek-bek. Nek kok ora ana regane iki jawase iki. Iki jenenge wong sing ra kenal Allah, jenenge wong sing lali karo ridha Gusti Allah. Nek ngono-ngono kuwi resiko gedhe. Menange paling saiki. Maksudnya umpamane teman saiki mungkin isih sehat, isih iso mlayu rono mlayu ini menang. Ning aja kok kahanan ki yakin ngono kuwi terus aja. Lo sekali tidak pembeli Allah, nanti kunang-kunangan kebiur semaput, koyok dengan rumah sakit, terus di ronsen ketemu diagnosa, dokternya ngomong anu ini kanker darah. Dengan lagi kerasa. Ya Allah. Gusti Allah ya terus kandho ra yo omong ro kiwa tangan mukae ora omong aku. Sing kok gul-gul iki kan kiwa tanganmu apa ya Allah. Wong nyatane Ibu Parmi iki tetep ngaji ya esuk. Ya terus kula mangkat ngetenge sekolah tak lantangi. Lho Bu, Duta apa niku tak lantangi sering Pak Yai lho kodok sering lebih itu tak lantangi mulai yang saya mikir di sekolah nah terus jam-jam sama nih kau ngelaki mobil itu Mbak Sudwi dari Pak Yai Mbak kami sedo bela orang tak lantangi adol saya adol sampai tenang kita setan puskesmas. Saya sekarang kita sing kuasa Gusti Allah, kula yang rugi. SP lapate kula yang mengen kok. Sekarang sing kuasa ya Gusti Allah. Iki ora nganggo lara. Ya ora kek tuwa. Wong nek ora aman ngono kemayune ra. Aku ini wangi kene kok. Kalau ini sadar kok. Iya, oh, tenang bodoh wong urip iki manut syariat Allah pas aman dalam posisi aman manut syariat itu dalam posisi aman. Nek mbok ideale kaya ngopo, kiwa tenen biji api kaya ngopo. Nek jenengan orang manut aturan agama dalam keadaan bahaya sekali. Bahaya banget ngono kuwi. Ini ya soal jenggo pikiran lain ya barang urip iki musuhe nafsu setan. Kok setan ngreng-ngreng kan supaya tansah kleru, adoh saka agama, adoh saka Allah. Wis ora kaya ngono digileng-gileng pokoke. Lah kuwi sing iso mbaleke panjenengan ning pitulungane Allah. Salah satu wujud pitulungane Allah itu nek jenengan gelem DPDP karo Allah
DP Allah yang paling efektif karena dirasanya secara logika masuk, dirasanya secara penggawaian yo real nyata niku ngaji. DP Allah nganggo ngaji niku jenengan meneng ngrungokke kuwi dilalai ning pikiran kena pengaruh keterangan Quran, keterangan agama. Manfaate nggon pikiran karo ati ngono. Terus jenengan berharap cerak roh Allah kanthi ngaji niki mungkin berkah ora krasa ora iso dilogika ketone berkah niku ora iso dilogika pokoke nang ati iki kaya menep nang ati iki kaya anyep kaya ketiban es terus ngono kuwi terus ngono. Sing paling sineh iki terus niku dienggo sangure. Saka ngaji niku nek nggo sangure. Urip kita akan berilmu karena disangoni ilmu Quran hadis. Mlaku iki selalu dituntun karo ilmu ora ilmu pengadatan. Biasanya sing budal adate umume biasane aku ora iso nganggo adate umume ning syariate piye nek ora adate umume wae sesuk sing ganjar sapa umume kuwi lho tenan kula mikir nek ora tau ngaji urip iki tetep akal kok jan tetep akal kowe kamu kok akale wong iki yo goblok iki yo goblok wong sekolah jadi bijine ora tau apik mikir pelajaran sing ora tak ombo lho pelajarane ming matematika ora tak ombo ming lingkup matematika kuwi IPA yo lingkup matematika IPA kuwi ora tak pinter kok terus ndroke akal urung ilmu umum iki mulai yang kuwi sing gul-gul iki kadang-kadang ngomong setidaknya kok ora iso ora gathuk aja nganggo setidaknya Allah piye kamu kok Allah niku sing moho gawe apa sing dadi kersane lapate wis sing dadi kersane kuwi sane kok nek kita iku kan lakoni kono sing gawe ana sing gawe lek gawe manut kersane ora manut awake dhewe nyatane kadang kala kita niku nyuwun arep dinene-ndi ora dadi sempat ora cocok karo kersane karena kita niku ya Allah nek bahasa Muhammad mbok kula mugi-mugi dinten ngono kae nek ora sesuai karo kersane ya ora dadi. Mbok ndongane kiring-kiring ya. Karena nek Allah ngersake iki satu pun orang ana sing iso nolak marang pestane Allah. Sapa sing iso nolak? Nek wis dipesti sapa sing iso nolak? Wis kejadian wis dipesti ngene apa dipesti ora nyenengke apa jenengan nangis ki mantep sakru kowe nangis wis ora apa-apane yo ora omah nek wis dadi kondok dadi pesti yo wis ngono kuwi nek nangis luwe ra iso nolak mantep kabeh sak kampung niku welas bela yo ora bakal iso ngowahi karena lamaninya juga wis dikai kepastian dan hukumnya seperti itu. Tahu toh biyen itu tahu ana wong ngapunten bahasa kok lek niku mandul wong wedok niku biyen sambat-sambat wong curhat bahasa kok lek niku mandul pamoko sukul
Wah nek cara manajemen karo di ngen-ngen iki aja nek anak siji. Anak itu tak berasi kabeh. Karena suke. Suke kan sak keluarga ora men dhewe yo suke keluarga suke. Ning mandur. Lembut itu susah, apa baik. Ini mau secara medis dokter mutusnya mandul, nangis. Dan nek tadi pak, bondo, sing mukai kau kan gugup, Ngono kuwi yo wis nek tadi kok koyo urip ora berarti. Nanti kula bisa omong Gusti Allah, nek kon ngene iki mbok rasake bondo Gusti Allah, nanti ngono. Ngarani cara kasane iki uripe ngarani nongso kan. Kula yo simpel ning Jawa. Masalahe jenengan urip emosi. Lah emosi kuwi piye wong bondo sak abot-abot pengen janak ra iso. Mboten masalah niku, jenengan iki emosine niku urip kudu cocok karo karepe. Iki namung jenengan iki duwe bondo terus rada kumangkung kudu cocok karo karepe jenengan. Mula sesuk ora tentrem kok sekedar iki ora mesti cocok karo karepku. Sebab enten iki sing mlaku hukume Gusti Allah, sing mlaku persene Gusti Allah. Nah terus nek enten iki pripun? Kula iki mung tau maca Quran, wong urip ning alam dunya iki kok ibadah nyarani ngamal nggo golek sangu mati, jenengan arep mati ora? Mbarangan kan tak kok sisan mati. Jenengan arep mati ora? Tak lakoni ngeten niku. Sakniki ketoke enom, sakniki ketoke apa-apa duwe apa-apa gakane arep mati ora. Lah nek jenengan nyadar engko titiwanci tampa giliran iki kudu mati. Allah wis eling yen ibadah ngamal sebab sangune mati iki mung ngamal kuwi. Sakniki jenengan dianugrahi bondo kuempol. Nggonen golek sangu mati, ora nggo ngoyak karep. Iki bondo kok nggo ngoyak karep. Nek ora kekoyak nesu sombong. Karena merasa apa-apa iso tak tuku. Apa-apa iso tak tekake. Kuwi jenenge sombong dunya. Wong urip niku iki kadonan sing dititipke jenengan iki kon golek sangune mati. Sebab wong urip iki bakal tampa giliran tekane mati. Menepi niku wis piye carane sampeyan iki pun nek kubur tekan akhirate mulya, saiki mang tuku nganggo bondone jenengan kuwi. Aja ngedir-dirno nek akeh bondone. Saiki wis wae itu yo lha kok malah gaya tok. Kalau ngomong kumpul, lagu itu berikut ibadah, bahwa ini ibadah. Zamannya memang kasih, mumpung zamannya mengira akhirnya wis beda. Ini zamannya sholatnya dikasih, terus mungkin mulai ngomong, bodoh itu mulai nyalaini sangu. Nek oleh kula mong sithik dhewe kaitane karo bondone jenengan menjenengan ora sombong zakat sithik bondone pira dizakati. Mungkin nek omah ditung bondone pira kaya dizakati. Ngomong ngeten niku yo wae kuwi amal. Bar niku jenengan kali karo kahanan iki pripun? Ayo engko nek kira-kira melu pengajian kok kudu duduk di senggata dimulyake. Lah wis ngeten ku penak diwae to. Engko nek kira-kira kepethuk karo cah yatim
nek nggon acara apa ya serake taun 50 100 durungi wong jenengan bandane oke. Ora sangen tani dikor diwersuk suwo wis suwe. Wong jenengan mbuh urip tekan suwo ora. Itu dhewe ngono kuwi je. Wes tak mau beli. Jadi Pak Maton, kelingan mati ya, kelingan mati aman. Ibu, itu tuh buat dari dibakar ini kok. Sebenarnya ramu kabar jorangan penindakan ini kok ya. Tapi ini ngomong kok. Ibu bisa udah orang kok ya. Sing jelas tuh uang ini, uang bermu, uang itu super kok uang ini. Kita tahu uang ini mengidul itu. Kadang mentok SMA itu. Tapi nek mentok SMA uang itu bermu super kaya sing sambat 30 niku. Nah iki tenanan semua itu bermu super tenan. Kita ini orang nyojo. Nek ra nyojo yo nek aku wong anu kok duwe omah HP nang luar negara barang. Ampun. Dadi wong urip iki ora usah mikir dulunya teman-teman gak wong arep do mati sing kemaki kemayu. Kene kemaki. Ini doa mati kok kemana? Makanya Gusti Allah ngendika ming dikai pepeling kaya keten iku oke menungso niku ora paham. Walakin aksara nasi layak lamuna ora padha ngerti. Oke wong iku ora ngerti terutama wong sing kufur. Wong sing lali nek apa-apa dikai Allah, wong sing lali nek apa-apa disejahterake Allah, wong sing lali sing apa-apa niku sakjane dicukupi karo Allah. Mula ora tau duwe nenten pengin ngabekti Gusti Allah ora. Mula yo nek iso nuruti seneng, nuruti karep. Mbuh iki bener apa ora, mbuh iku nganggo jalur rene Gusti Allah apa ora, sing penting sesuai karo karepku wae iki wong sing ra paham. Kamu kok dicatet ya tadi orang main main itu sing sapa wonge gelem nengen paman ta'amala fi ahwali dunia ngarofa dari sing sapa wonge gelem nengen tentang kahanan dunia mongko dhek bakal paham bisa paham tenan gelem nengen iku liya dengan bicara kasarane ana panduan karo ana schedule kayak panduane iki ya mingkur hukum syariat niku panduane terus didadekne nggo bahan nyenengen anak ora tau kenal karo syariat ora tau kenal ngaji wae pingin nyenengen sakal bulan urip ya mingkur tangi mangan baru gede wes mengono. Nanti planningnya pun kacau kok. Mulai tadi esok ini harus mengkali nyatus, romangan, persiapan, bidik. Gue kok disambil karo persiapan itu rame sih ke karo keluarga deh. Ya orang tahu di planning ibadah. Nah kira-kira nemu kahanan sing ning jero kono ora apa-apa kuwi sapa salahke, sapa bunek-buneke. Lah iki ya melu kok gede. Wong rumah dhuwur yo ora salah. Lah wong wis ora duwe program barang rumah dhuwur yo ora salah. Kita yo kuwi mau wis sadar iki sesuk nek angkat darah. Sadar nek urung kok yo nek mau mlakune urip ora. Nek wali yo ono sing jelas urip iki korban ibadah men hasil dadi jalangan ngamal saleh kayak kok ujug-ujug nek Israel teko iki aman karena sakne wis oke. Iki tenan kuwi
terutama mburi wong Israel karena orang persiapan karo kayak sedikit segmen bro ngangan ayo ikhlas belum ibadah marang Gusti Allah muga-muga terdiri dari Allah dan diberkahi Allah dirahmati Allah tansah diparingi pitulungan terutama awal hidup saged istiqomah ngaji saka ngaji oleh pengertian terinspirasi hingga ngamal rumangga kami ikhlas lillahi ta'ala ila akhir wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh